Karmawan, jiwamu sudah terancam di Gada Kembar. Makanya kamu ingat dari Gada Kembar. Terima kasih. Cepat. Yang pakai topeng hitam ini ya lawanmu, bukan Karmawan. Ijone kluwe duwe bojo gak tau mule wong lanang dijar-jarno kurang ajar temen kurang ajar wong lanang dijar-jarno budal isuk mulai sore budal sore mulai isuk budal jare pamit nyambut gawe mbok kesasar mbok ya apa bongko apa ya apa mulai jerangkong iki ndak sakake apa bane Mahib kon iki anakmu didiken aku ndak kurang-kurang didik arek lek arekku dididik katene ya apa dididik ya apa anakku lah kon dadi wong tuwek ya apa teko arek iku kok tak ajar wis ngono ae Erna iku ya ngono nyusana wong tuwek ae wayahe mulai gak mulai bapakne muring tok nang aku lah terus sampean ki omong apa ta Bu kok ya anake kejari kok nang pasar aku wis tuku palo tuku lampu kon sakjane nang pasar apa ya apa aku jare yen kok nang pasar aku ya nang pasar kon dadi padha mbek bapakmu lho kok iso aku padha mbek bapak layapan ae lho aku jarene kok tuku iki boleh kate ana dayo aku ya wis manut iya manut nduk kon tak rasa-rasano Pak iki lho anakmu tuturono aku iki wegah dayo ono wong didik anake seneni kok tangga rungokno kon dadi wong perak dadi arek wedok iku gak pantes metu yamene iki yo aku duduk ngono lho Bu soalnya aku coplok jaran mak tak kandhani ndak pantes wong wedok ayamene metu ket mule nggon Bu nggih monggo dayo kok mempunyai apa lho dayo yo dilebokno to monggo pinarak monggo pinarak itu memberi oh gawe wedang to kono aja setelen memburi ya wedang sik
ring. Apa pakmu? Ring kesingkat e. Iya. Kon kok balak-balik mlebu rene sakjane opo an? Kalau ini patut penggamelan, Pak. Hah? Patut penggamelan. Golek penggawean. Nggih, badhe ngenger. Oh, pati golek ngenyeran mek. Men golek ngeran. Ndak nuwas yo Ngeten lho, Pak. dewi. Lah yo aku ki wong desa kok dijaluki ngeran nang sampean. Ini saiki aku ndak kakek omah. Lek kon minatmu teko mak kepingin melok aku. Iki kadak aku lho ya. Wis tak trimo wis, ndak katik kakek dar. Ya ngono, bek menawa mari nulung arek iki awake dhewe ana wayu liwat. Gini Duk, kandhani Duk. Rame kok mesti tambah. Iya ya. Aku ngomong ya. Iki Mas iki kate melok awake dhewe. Lho ya kebeneran to Pak ben aku ana rewangi to nek. Sing rukun ya. Hati-hati. Wis aku tak delok kayu kate nutukno milari kayu. Tak omongi, aja setelen ana wong lanang ku ya. Wis, Ayo pakmu. kepethuk dulur ya. Ya. Di bojo mreteli. Meja iki. Ngene lho, Ning. Meja iki rek diklik mesi. Lah, iki lho, sik ta. Sampeyan nggo kono sisik. Gak pernah. Iya, mari ngene. Gampang masalah. Ya ampun. Ono sampean ngene lho piye? Iya, tapi didelok. Penakno sampean iki. Didelok wong akeh iki lho. Nah, gak enek wong ngene lho ndi to. Lah iku akeh bisa ngulane. Gak usah rame. Ngene, nggak krungu bapak malah ngamuk. Bapak tak kandhani. Ingat teko setan. Ngapa? Aku ki sajane iki lho. Nguasno sampean kok yo ganteng tenan ngono. Wis suwe wong lanang kok. Ngono aku. Wong lanang kok ya mesti ganteng. Lah yo terus piye ta? Dawah niku Pak. Apa iki? Yes. Nggih, niku nyolong gedang niku, Pak. Iki bedilet kate mate. Des. Ngeten lho niku dapak kok turu. Oh. Ajeng nolong. Saya sudah bilang, pindah dari gerak kembar. Sampai sekarang ini. Jiwamu terancam. Terima kasih. Duk, arekku mang diterancam ya, Duk. Hah? Diterancam. Terancam. Hah? Iki sapa ta? Gak weru aku. Niki nyolong gedang, Mas. Bedilet bedes iki. Kamu orang tua tahu hukumannya memukul seseorang. Siapa? Kamu kan memukul saudara Karmawan. Kuat ta, Pak? Ndak gepo yo. Iki bedilet kate mate. Bedes yo. Tahu Ndak, Pak. hukumannya? Saya ndak mukul, mek ngantem. Oh, ndak ngantem, Pak. Saya suruh ada di sini, mau ngenger katanya. Tahu ya, aku lihat kamu marahin. Karena apa? Aku geger, Bu. Lho kabeh. Ndak marahi aku, Pak, ndak geger, Pak. Kenakon kenek-kenek no nguruse. Duh, kon niku yo. Sekarang gini, jangan diperdulikan seorang laki-laki namanya Karmawan karena jiwanya terancam. Terancam. Nah. Oh, iya, jangan loh. Itu, Pak. Jangan Untuk pemohonan maaf kamu, anakmu saya nikahin. Lah, jangan, Pak. Oh jangan gimana? Jangan kerokot, Pak. Lho aku wis duwe tunangan to, Pak. Niki gak ada. Tak peduli ini punya tonangan. Aku cinta sama anakmu. Sopo jenenge patang Arifin. Jangan. Masih saya malah Arifin kakek. sekarang jadi gembong perampok. Sudah Nggak saya ngerti bunuh. gembong. Saya Arifin sudah saya bunuh. Saya tembak. masih kon bedil, masih kon bom. Iki duwe pacangan anak Gus Lurah. Aku ndak. Oh, berarti kamu mau nyusul namanya Arifin. Loh, oh iya. Saya tembak kamu. Ini apa? Lah, sudah meninggal karena dia gembong perampok di Geladak Kembar. Kamu kalau bicara yang enak. Loh. Mang Dono arek nangis, bareng krungu suaramu nangis. Tapi meskipun Arifin sudah meninggal, ada gantinya saya. Oh, saya tidak setuju. Kalau Saya kamu tak cocok setuju, Arifin. Kamu harus menyusul Arifin. Saya tembak kamu. Duh. Oh, kon nganyel kae. Hei, saya menantu saya yang kasih sayangi. Kok dikasih sayang?
Loh aku cinta mati. Kamu ini jadi apa? Oh, kalau kamu kayak gitu, nggak tahu siapa saya? Oh, siapa itu? Siapa? Siapa dong? Yang anu no, iki wis mati lho. No. Oh, lah iki no. Aduh. Kok seneng? Wes. Aduh. Ngeten, Pak. Nopo? Iya, sani. Nggih. Nggih, kula ngapunten sing kathah, nggih. Babakan saniki niku kula enggak ada perlu kalian di Erna. Karo aku tak mlebu nak. Loh, mboten sampe saksen mawon, nggih. Di Erna sakniki kula ajak, nggih. Ngentahno klilipe gada kembar. Oh, sing gawe. Ontran gada kembar. Soal iki jam 4 awan. Lah, tak gawani, Pak. Joko dikongkon nyilek kerise iki lho kanggo nambani bapakku sing lara kae lho. Bapakmu lara? Iya. Lek wis bapakmu waras mergo teko kerisku. Lho, engko ngene, aku gelem dadi bojone sampean, aku gelem dirabi aku. Temenan lho ya. Iya. Tak sili, tapi aja sampe lali. Wis tak benono bapak. Ya wis, aku lek ngono tak balik dhisik tak gawa nang gone bapakku ben waras aku gendang dadi bojone sampean. Ya. Ojo lali lho ya, temenan. Aku tresno barek sampean soalé. Ojo ngapusi lho. Lho, aku gak ngapusi, aku bukan tipe wanita yang seperti. Iya wis aku ngerti soalnya wong lek untune gawa ngarep iku biasa entek-enteki. Lah iya to, soalé untune itu kan penak. Ya wis age. Loh, lah iki lah ya pusaka tek bapak iki lah sampe tak selangno wong terus ya apa iki? Aduh bingung iki. Torok-torok pusaka iki terus ya apa aku iki? Lek sampe bapak bingung goleki. Ya apa iki ya? Sing penting aku kok bapak. Bapak iki le krisile. Mari konangan apa? Konangan aku ora muritan krese. Keris apa? Ana wong jalo tolong. Kanok Pak Krisi tak getoro karo arek wedok. Iku pusaka nek. Aduh lah mangkane wong aku kadung seneng. Waduh lek ngono aku iki diapusi, Pak. Diapusi sapa nek? Erna nyelek keris jarene gawe nambani bapake. Aduh, kene cocok kan. Kene cocok kon niku wis. Apa keneng cokoco iku, Pak? Kene apusi Oh. kene. Loh, Pak. Pak. Ono ireng-ireng, Pak. Mas Joko. Wis ngerti. Nganti gawe ontran-ontran ana nggon gladak kembar. Tak niati tak kajati lek Marjoko gawe geger ono gladak kembar. Mergo apa? Nomor 1 aku kepengin dadi bojone Yanti. Nomor 2 aku kepengin dadi lurah untuk gladak. Joko, wong dadi pemimpin, ya, ana ning gladak kembar, wong enggak syukur-syukur. Dudu kaya ngono lek kepengin dipilih rakyat. Perbuatan sing apik nyang karo rakyat sing cilik. Lho nang padha gedhe kene nang rakyat padha sing soge, kon sing kaya ngono mentang-mentang bapakmu duwe-duwe akeh. Zaman saiki tanpa uang orang hidup tidak akan berarti. Lek kaya ngene aku ora iso mutusi. Nganti aku diusir saka gladak kembar, saka pokal gawene awakmu. Lek ngono bapake sing mutusi iki. Oh sakarepku. Pak. Wis arep Ngeten, Pak. Iya. Kula ngantos damel pakaian ireng-ireng kados ngeten iki, panjenengan kan ngajengen beda lek kula ngengken
Brahmacora rampok malih sak penunggalane mlebet dadak kembar. Ning nyatane sampeyan tanglet ki ambek nggih Marjaka anake Pala Sarkawi. Oh, dadi sing ontran-ontran dadak kembar iki awakmu. Nggih Pak, kula akoni panjene. Tapi tumindak kula kaya ngeten iki mboten karep kula dhewe. Ibarate wayang kula niki enten dalange. Ono dalange. Dalange sapa? Bapak kula Sarkawi. Oh, Kang Bayan kene. Bapak wis ngerti iki bawa kabeh. Sumber perkara. Oh, Kang Polo. Tibae sampean dalange nggih. Kepingin Marjaka dadi lurah. Aja kaya ngoten, Kang Polo. Kudu dadi tulodo sing apik. Yo Arifin Bapak njaluk sepuro ya. Nggih, Pak. Marjaka wis nggawa kesalamu. Ngene, ontran-ontran gak ada kembang. Iki gak ono maneh sebab biae kami tuwa Sarkawi. Sampai di sini saudara persembahan kita topeng kembar Polo Sarkawi. Kami kerabat kerja Ludruk Kemanten Bang Trisno mengucapkan terima kasih dan mohon maaf kalau ada keselidikan kata-kata menyinggung saudara semua. Selamat sore, sampai jumpa nanti malam.